Halo arek-arek Surabaya. Lah iki rek yo tak reviewno omah rek yo BU. Iki lokasine ndek Surabaya asli rek yo. Tepatnya ndek Ketintang, perumahan Sakura Residen rek yo. Iki omah iki ukurane 9,5 kali 15 rek yo. Omah Sultan rek yo, 2 lantai. Lah koyo ngene iki omahe. Wis gak suwe-suwe masuk langsung gak yo. Nah, iki one gate system rek yo. Dalane truk Voso masuk kabeh rek yo. Loh, ya wis gede. Nah, iki posisi depan enak maneh. Lah, engko nang kene iki ono taman ngene iki rek yo. Pager ngene iki wis free teko aku rek yo, tenang ae. Ayo. Lah, masalah mobil rek yo, iso 2 mobil rek yo. Kabeh mlebu mobil opo ae, Avanza, Innova wis masuk kabeh. Lah, terus nang kene iki ono nggone cangkrukan rek yo. Lah ngene iki, apik rek. Terus nang kono kene gawe parkiran mobil sisan yoan. Lah, terus nang kene ono batu alam ngene-ngene, hiasan iki rek yo. Wis gak suwe-suwe, pas tampak depan wis kayak ngene. Nah, terus nang kene iki ono terasan rek yo. Kene ge nyantai-nyantai lek isuk ngene iki rek yo, koyo rokokan kayak gak duwe dosa yo. Nikmat mana yang kau dustakan. Lah, pintune kuku tarung rek yo. Loh. Wis kuku tarung. Lah iki ruang keluarga yo. Ruang keluargae ya wis lumayan gede. Lah, iki ono partisi ngene iki rek yo. Wis PNKB rek. Lah, terus saiki ndek kene rek yo lho. Luas rek yo. Kene iki ono kolam, yo. Kolam ngene iki. Nah, kena gawe ngisi iwak lele ta iwak iku apa ngono rek yo. Pokoke aja mbok cemplungno iwak ndok ambek tahu gak iso rek. Lho, kamar mandine rek yo. Lumayan gede lho, delon kamar mandine. Oh, iki kena gados wong sak RT rek yo kamar mandi nih. Klosete wis gawe leset. Duduk. Lah wis free drum. Lah shower ono apa? Water heater iku wisan rek yo. Enggone sabune kemerentel, ready kabeh. Terus nang kene iki ono apa? Hiasan ngene iki rek yo. Ngarepe kolam iku apik rek, omahe rek. Selawat ono rek. Lah, iki kamar pertama rek yo, ngisor kamar ngisor sepurone rek yo, gak iso dibuka rek yo. Privasi soalnya omahe wonge ya. Lah, terus wis ngene iki rek yo, ruang makan kene iki yo. Wis kene iki dapure rek yo. Iki dapure. Lah, terus ene maneh nang kono ono sisa tanah ngene iku rek yo. Kenek gawe manfaat nopo wis sampean aturan dhewe. Saiki langsung munggah nang ndukur, gak suwe-suwe rek menghemat durasi. Loh. Loh, tanggae rek yo. Wis aja kuwatir rek, wis ono cekelane, gak ngarah tiba sampean. Loh, nang kene ono ono cendela. Lah, terus nang kene iki mbuh sampean aturan dhewe rek yo, kena gendek-gendek barang ngene iki rek yo. Saiki kamar kedua. Nah, iki kamar kedua rek yo. Lah iki wis free rek PNKB engko. Lemari-lemari ngene iki free teko aku sampean PN. Iku wis ana cendele ana gordene ra yo. Iki gawe area ambekan sahdu. Ngono iku ya. Wis. Terus nang kene iki kamar kedua rek yo. Oh, kamar ketiga. Lah kamar ketiga wis gede. Nah, kayak ngene. Terus nang kene iki kamar mandi atas rek yo. Padha ae yo gede. Lho, kene gados wong sak RT wan. Lah kene iki wis ana iku apa? Wastafel. Nah, terus saiki iki ndek balkon rek yo, area balkon. Oh, balkone super jumbo. Kena gawe nyantai-nyantai ambek koncone sampean nang kene lek bengi rek yo ambek gitaran ngono iku. Kutanya malam, siang yang datang ngono iku rek yo. Lah, terus saiki ndek nggone ART yo. Nah, wis dilengkapi ono kamar tidur pembantu rek yo. Lah, iki be sampean. Nah, kamar tidur pembantu nih, wis gede, wis free lemari. Lah, terus nang kene iki gudange. Lah, gudang rek yo. Wis gak iso dibuka rek. Oh iya, dadi totale omah iki rek yo. Kamare ono 3, kamar ART terus gudang rek yo. Iki ukurane 9,5 kali 15. Suratnya SHM mesti nih rek yo, wong perumahan iki rok, perumahan elit. Oh, posisine ngarep dhewe. Iki regane rek yo 4,5 SHM yo.
4,5 M rek yo. Nego dhewe nang wonge rek yo. Be sampean minat atau pengen takon-takon, pengen survei lokasi, langsung hubungi nomor yang ada di deskripsi rek yo. Info lebih lanjut langsung deskripsi aja. Assalamualaikum, bye.